Kristen. Yes. Sampo. Yes. Nggih, untuk para kawan-kawan riyen. Nggih. Pak, Bu. Nggih. Ibu. Sampun kita napa Bu? Nggih, tepangan teng Bu nggih. Namine sinten? Nami kula. Nggih. Yupi. Kulo niki sinase wonten YouTube niku lho Bu. Pasien niku Bapak Ewo mboten panggih kangen ati ngoten niki lak pagi estu kula nggih ya. Nggih. Kang mesune ketambah nggih. Menyek. Kata bayari kapok kon. Aku yo jare Pak Dalange lho. Nggih. Ora apa-apa ya Mas. Oh ngono. Iya iya iya. Sutro Tutup lamongan, Bu.